Waranggono, Paten Waranggono niku gampang saten nggih ngoten niku kados Pak Dole ya, Mbak. Aja dolanan HP, Mbak, dolanan HP sanane sik, engko nek bar hiburan lagi HP. Nah, jadi dimake kaya ibu-ibu kae Waranggono kae. Oh, jan dimake tenan. Dadine ngono. Dadi ngene iki. Matur suwun Pak Wa berkahipun. Kok kalih Waranggono sinten pun katur derek. Derek kula nedhi Nyidam Sari mawon. Nyidam Sari nggih, Nyidam Sari. Kali Mbak Depi. Nggih, sing suarane sekeco piyambak. Nggih, Mbak Depi jeneng Nyidam Sari. Bawane napa mboten Mas Ryo? Mboten sampun dalu mawon. Dalu nggih mboten napa nggih. Iki wau wonten kanca kula lare nem-nemen are mriki badhe limbuhan mengke badhe niki Mas nggih, siap asmane sinten kula nggih kesupen mau Mas. Nggih. Nyidam Sari engko Mas langsung mawas. Nano yo.